Iki ana apa ngumpul-ngumpul, Mbah? Iki panggonaning siswa wadon-wadon ana ing kene iki. Oh, Dadi ora ana bocah lanang kudu ngene. Ora kok kowe tekan kene iki ana widani apa? Hah? dadi ngene, Mbah, kebeneran. Aku ki ameh plesiran ya to, butuh teman. Sayang. Ayo ikut dengan abang. Karepmu dhewe kowe, Gus. Kowe iki kok rungok-rungokke apa ora? Ngono napa? Nek kupingmu ora budhek kudune krungu. Lho. Terus Nek pundi? mripatmu isih awas kudune ndeleng. Ing wektu iki akeh pagebluk penyakit, akeh bebati, akeh loro. Kok malah kowe arep plesiran iki karepmu piye? Ora kena. Jenengan iku termakan hoax. Atau hoax, Mbah. Bocah nom yen dikandhani Sedaya ora pemberitaan. gelem. Hatekke karo wong tuwa. Sedaya pemberitaan menika namung penipuan. Ampun. Ampun dados. Kowe iki Ayo kok- sayang. Ayo sayang. Kowe lu. Kowe lunga sebagai apa ora? Lo tetap plesiran. Ya wes. Wong loro nanggung awak dhewe. Aku ora ngerti. Wong tuwa ora ono Ora nanggung dhewe kowe. Ayo sayang.